rakatokan nang pasar dadi rame. Sing bakul tahu sewek jari tek bareng ngadeg raketon seweke terus bareng tinggo dodo Allah keton tahunya. Loh kepriwe lah ke dalange nyong ora pengalaman sih. Lah ya pong anu bakul tahu ya sing ditokna ya tahu. Dealer ya dagangane ya. Nah, ya ngger bakul tahu. Bakul tahu sing ditokna sing didasaraken tahune. Bakul roti ya sing disandingna maksud dealer. Dealer ya roti. Rotine. Bakul kelapa. Bakul kelapa sing kelapa disanding ini. Sing diler ya kelapane. Bakul es. Bakul es ya sing dianu esek. Bakul lontong. Ya lontonge sing diler. Bakul tempe. Bakul tempe ya. Apa? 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 Sing diler apane? Ya, ya dagangane. Dagangane ya. Berarti sing diler apane? Iya, malu lah. Ya masa ana bakul tahu sing diler mbak kone ya Allah. Balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru. Iya. Meletus balon hijau. Dor. Halus temen. Meletus balon hijau. Dor. Hatiku sangat kacau. Balon gutia lemah ku pegang erat erat. Soalnya yang berbalik ku kayak gie apa? Jadi paling lalu jedor ku hati nanya wis kacau hati orang jedor wis kacau orang jedor. Cara Yunus ya? Iya caranya iwa pandeng iwa kepandeng buntute abang. Para cuma ganteng, para cuma ganteng ragelam sem. Terus capit yuyu, capit yuyu, capite urang. Percuma ayu, percuma ayu ragelam. Percuma ayu, sikile polang. Ayu. Jangan terong, jangan terong akeh lukute. Ketimbang nyolong, ketimbang nyolong suka jaluke. Jangan kelembok, jangan kelembok akeh trasine. Wong nek wis watek, nek wis watek angel tam. Jangan tumplek karo segane, cepulek ayu ninine. Alhamdulillah Kang, diberi wedok. Mangayu bagyo aja tipul warga Erwin. Satu, RT siji Erwin dua. Desanya padongke, desanya Nangka Sawit, Kecamatan Kejobong, Kabupaten Purbalingga. Purbalingga. Diawali solawatan, ayo pada bebarengan sikis ngaji solawatan karo wayangan ditambah maning anak dulur inyong Gareng Cilacap. Mas Gareng inyong dikancaning libur lan silaturahim karo masyarakat Nangka Sawit. Eling-eling iras tapah utapah biar deplang pada semua. Oh lampune mas yuk. Yeah.
wis lah. Oh wis. Oh wis Gus. Lah. Wong wis ya tambahi bae. Lah. Mas kayung dredeg banget nyongko Gus iki. Wah, wis arep digawe kena kaya kuwe iki. Nyuwen-nyuwene. Nyuwen-nyuwene. Ah, nggih. Urip sepisan aja digawe sepele. Ana ing donya ora selawase. Paripasan namung ngampir ngombe. Ayo sedulur sing padha gedhe ngamale. Nembe purine bakal gedhe kancarane. Tumindha laku kang suci tetap ing buri ora bakal rugi. Manamba ing Gusti sesuk kanggo sangku mati. Pinter jebule ya. Ya wong genah niki nuwun sewu adicaranipun Suran. Ya. Niki wonten desanipun Nangkasawit. Nggih. Ya niki nuwun sewu desa niki desanipun dipun jenengi Nangkasawit niku nggih wonten sejarahe. Jan ngerti sejarahe. Oh, sejarahe niki mulane dipun jenengi Nangkasawit, Nangkasawit. Sebab niku ya sempit lah. Jamanipun babat alas wonten mriki ana siji-sijine wit nangka. Nah, niku jane nangka sawit niku Mas. Oh, sawit. Nah, sawit niku. Setunggal wit. Nggih, setunggal wit. Lah niki alhamdulillah matur nembah nuwun katuran kagem panitia. Nggih. Ing dalu menika Mas kulo niki ngantos merinding kulo jan bumun kali warga masyarakat mriki niki nuwun sewu pelaksanaan dalu menika namung kali RT Mas niki satu dan dua. RT 1 lan RT kali RW ne RW 1 ngawontenaken adicara Suran nanggapen ngrawuhaken Mas Dalang Ulin nggih wau nggih kados sing nggih wau nggih Kyai Ulin nggih kados sing nggih wau niki. Kokonge wis bali. Oh Mas Ulin pun kondur. Oh nggih, mboten apa-apa. Alhamdulillah arep kerasani malah. Lah nggih. Niki muga-muga kemawon desa niki saged kagem tulada desa-desa kang tulada conto. Lah nggih. Kagem conto desa-desa sanes TKD utawinipun pung RT-an bebisangan anak-anak adicara Suran kados ngaten beres pengaosan pengajian wayang santri moga-moga ngesuk gari lurae wong kudune wajib nggih lha wong desa RT-ne bebisan anggap kaya apa maning lurae wah kalau ukur berarti ya tepuk tangan untuk satu dan dua RT saya tertentu luar biasa lah nuwun sewu warga masyarakat nonton mereka lah nuwun sewu oh iya jeprah semen apa ya wong kabeh wong tok ya lah wong semennya kok madu pengen kabeh wong jak apa ini kabeh rek ini ngana si jika si madu nganaknya ngapa sih nuh nguyuh anggih mugi-mugi kemawon dalu menika anggenipun warga masyarakat wonten desa Nangkasawit grumbulipun Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih, Nangkasawit Gunung Kidul dalu menika ngawontenaken tasyukuran. Niki bentuk rasa syukure panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala dalu menika ngawontenaken adicara peringatan satu suro hari Islam Muharram tahun baru ya Jawa Langge. Ya Islam lan iki berarti panjenengan niki kan nuwun sewu umure tesi dawa
keadaannya pun tesi sehat. Amin. Amin. Alhamdulillah dalu menika tumplek blek wonten mriki padahal kula gumun Mas. Gumune kepri? Lah kula maksude liwat mrika lah menun sewu nggih omah nggih jarang. Nggih, segrumbul segrumul lah begitu pengajian wonten mriki kula Allah. Iya iya. Kepripun? Uli sambat kepripun? Masya Allah. Dan masa Allah, masa Allah. Iya, kepriwe Mas. Kula ngantos merinding mriksani niki sing ngaos dalu menika wonten mriki. Mulane niku manggah sareng-sareng nggih Pak Bu nggih, selawatan kali gareng. Mugi-mugi kanthi selawat jenengan napa panyuwunanipun panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun ijabah. Amin. Nah, nggih. Mangga sareng-sareng selawatan kali gula nggih. Napa sabanget yareng. Nggih. Aulan nas bi yaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Yang artinya caramu apa? Wong sing berhak nampak sabanget Kanjeng Nabi aktsaruhum alayya salatan. Wong sing paling mempeng lan kadang maca selawat. Nah, niku artine niku. Lah wong kiai ini sing ngartikaken kan lebih mabrur maksudnya. Mabrur. Ayo mangkat kaji. Lah nggih lebih bar lebih napa nggih jalae lebih terkabul. Amin. Nggih. Ya rek ngadane napa? Nggih. Padang rembulan rembulane tanggal tanggal siji yen kau pengin urip lumayan seragam ana anggonmu ngaji mangga salatul salamulom ala Tuhan Rasulillah salatul salamulom Yasin Habibillah padang rembulan rembulane sinau ben ora bodho mangga salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ah mugi-mugi kemawon kanthi selawat sedoyo wonten desa kelapa sawit nangka sawit nangka sawit nangka sawit dalu menika ingkang rawuh khususipun ugi sing sampun kondur kuli kula paring dedonga mugi-mugi tetep sehat panjang umur dipun paringi rejeki ingkang kathah nggih dipun mudahaken segala urusanipun. Niki nggih kula badhe ngandani bocah-bocah nom-noman den. Sampeyan iki ya. Oh, lha nggih terkenal seniki wonten geng-gengan kok Mas. Nggih geng-geng motor niku. Ora Cilacap ora Purbalingga. Mboten Cilacap, mboten Purbalingga, mboten Purwokerto niki sampun katakanlah kaya penyakit ke wis mewabah. Kaya ku ya. Nggih, mulane niki nuwun sewu kanthi pengaosan wonten mriki mugi-mugi niki pas nggih. Anggem ngandani bocah-bocah nom-noman ya, sing pada senengi nganggo montor kebut-kebutan apa mani karo liburan sih kira nah katerus toyo ingkan miti kendaraan kendaraan tampun nganto sami kebut-kebutan sebab mangke sakit kecelakaan kurang bejane kathah ingkang kados korban anggere wis dadi korban sapa sing rugi bener nggih ngger lagi sehat banter-banteran ta iya wong e muti kok padahal kaya nyawane rolas lagi nyindirnya ngabare non napa motoran ya ora banter-banter jago 120 ya paling
puncak kok. Wah, anggar numpak montor ora ini. Ya Allah, itu sakit saya yang karena ya, kita mulai tak ada nih. Oh, korban cinta kak aban cenake banget. Ake banget. Sebab sing numpaki sampe mboten ingat. Pak polisi sing ngatur nganti mumet sebab kana kene dalane pada macet. Ganggu perjalanan orang lain. Polisine mumet mergane ki oleh ngatur ke kangelan. Weh. Kangelane? Lho ya kangelan mong kene diatur bener-bener rambu-rambu lalu lintas sudah bener-bener diwolak-balik ora karuan. Iya gitu. Iya iya. Ana abang malah diterjang. Kudune apa? Nun, ya mandek. Dewingi dening regang warna hijau mandek bae. Nun? Warna hijau mandek bae. Abang mandek. Kuning mandek, hijau mandek bae. Lah majune kan. Ora ngerti, Mbok. Sebab sebelah itu ada cewek. Iya. Koe gue. Dong jarene Pak denger hijau maju. Iya. Depan mana dene kareng ke priwe? Jare abang mandek bener ya. Kuning yang hati-hati, ya melu mandek yang ngasih hati-hati, melayu yang ngalon-alon, ya, abang, yeah. Giliran itu mandek, bahaya. Nah, mengambil kesempatan dalam kesempitan, gitu. Nyemburi macet, ya minggir sedikit. Ya iya. Yen wis macet, akape dadi kapiran, asing sekolah pada telat pelajaran, asing pegawai pada telat kantoran, sing bakul. Katrokan kepriwe kepriwe kan dene ora anu kepriwe temen ya nek wis macet kabeh dadi kapiran kapiran macet sing sekolah pada telat pelajaran ya mergane macet sing pegawe pada telat kantoran terus sing bakul tahu nganti lali ra katrokan bakul tahu nganti kelalen gugup mas nah dalane macet mulane ke mangkat gasik banget selekawanan selekawanan pasare tutup akhir ora katokan jan ora katokan ning kan nganggo jarit mas. Oh jarita. Jaritan sing kaya sarungan lah ya iya iya terus ra katokan nang pasar dadi rame adira sing bakul tahu sewek jarite bareng adeg keton sepeke terus bareng tinggo dodok Allah keton tahu lah kepriwe lah ke dalange nyong ora pengalaman sih ya kepriwe lah ya pong anu bakul tahu ya sing ditokna ya tahu dealer ya dagangane ya nah gambar bakul tahu sing ditokna sing didasaraken tahune bakul roti ya sing disandingna masuk diler ya roti rotine bakul kelapa sing kelapa. Disanding sing diler ya kelapane bakul es ya sing dianu esek bakul lontong ya lontonge sing diler bakul tempe ya apa sing dealer apa nih ya, ya dagangannya dagangan ya. Ya berarti sing dealer apa nih iya malu lah ya masa no bakul tahu sing dealer bakone ya Allah tetep niku lah ini alhamdulillah luar biasane warga masyarakat wonten mriki nangka sawit saged ngrawuhaken nek boten salah utawi nipun boten klentu 13 kepala desa maupun undangannya wonten mriki oh, mas. Oh, kayak niku sekejobong. Sekejobong niku. Lha nggih mugi-mugi kemawon mangke kepala desa ingkang sampun rawuh. Nah niki nularaken wong tekad. Ibarate notabene rong RT desa saged nglampahi kegiatan kaya kae. Lha nggih niki dipandegani kalian Mas Ujang. Matur nuwun. Tepuk tangan rumiyin kagem warga masyarakat mriki. Amin. Nggih. Lha nggih mula-mula paring donga wonten mriki apalagi warga masyarakat wonten mriki seneng nyekeli pacul Mas. Anu tani. Nun, petani. Lha nggih. Pada seneng nyekel pacul ning pacul menurut kula niki wonten tegese Mas.
Onten werdine. Nggih, onten werdine. Napa niku? Pacul, jaga papat aja nganti ucul. Apa niku? Nah, jaga papat aja nganti ucul. Nun? Ket biyen, Nus. Wes ora ngerti nyongkon. Sekolahe ya, sekolahe. Min mondok ya, Rek. Mondok. Tebu ireng ora? Udo, Mas. Sanes. Purbalingga mondok. Nggih, bukan. Tambak beras. Kok enggak ada Sugian? Sugian mboten. Leler. Leler nggih, sanes. Banjar Negara. Mboten. Pondok endi? Rumah sakit. Pondok Bersalin. Tipes kula, Mas. Lho, tipes akut nggih. Apa tipes? Nun. Jangan tipes akut, Reng. Nggih, tipes akut. Ala buat dong anu ke apa sih ngomong apa? Dia ngurang mati reng. Angger nyong mati nyong dina-dina medeni kowe. Kalah. Kowe turun nang nyong tegugai. Iya. Yeah. Kowe ngumbai tak rusui. Oh ya tak rusui. Kowe turu. Turu ya tak. Kalah. Kowe adus tak tunggoni. Kalah. Nang jaba pak. Gelem. Gelem apa ora ana medhi ana medhi-medhi ngojari ya wong medine nyong ya nyong ngojari apa nane pangger pati abi adus iya tek ledaki banyune nang nyong tek pateni pet iya terus ke priwe otak uripna sending tok pet iku to adus maning kan ora langka banyu iya engko ngolet banyu sidane sidane peper Ya, luar biasa. Pacul barang papat aja nganti ucul sing sepindah. Nah, niki jaga ati ben uripemu mukti. Nah, niku. Ki sing bisa jlentret nek kiyaine jane niki. Kepriwe? Jaga ati ben uripemu mukti. Oh iya, jaga ati ben mukti. Nah, niku. Kaping kalihipun. Jaga rasa ben uripemu mulya. Wis ngaji karo nyong bae urusan karo. Mau ngaji karo katuli mesti kelalen apa mau. Iya. Terus nggih jaga rasa ben uripe mulya. Kaping tigone pun jaga ilat ben ora kewalat. Nggih sing kadang-kadang. Jaga ilat ben ora. Jaga ilat ben aja kewalat. Keparat. Palat. Aku walat. Terus. Hah? Apa ngurung kenapa Nus? Bocah. Wah, bocah was banget. Gua temenan. Yunus, Yunus. Kaping papat jaga pola ben ora salah. Niku. 5 dengkul bubuk papat. Papat kok berarti nggih. Jaga pola ben ora salah. Salah mulane nek arep tumindak apa bae kudu dicumbuhaken kalian pun atinipun. Dinane dina Jumat. Nah, dina Jumat jumbuh namaran atimu. Mulane niki jan-jane wong Jawa niku onen-onen unen-unen niku kathah. Jan ora usah adu-adu. Ora usah adu-adu. Dina mawon nggih. Senen tekan seminggu kuwi ya. Senen apa rek? Senen seneng marang unen-unen. Unen-unen niku tegese sing apik-apik contone ngrungokaken pengak pengaosan, pengajian, selawatan, dan iku Senin, Senin, Selasa, re. Selasa, selak no ngamal marang sapa-sapa, dadi pongke pada sing seneng ngamal, iya. Niku karena nomun sewu di antara harta yang kalian miliki, nomun sewu ada hak orang lain. Terus kuwi dina Selasa. Dina Selasa. Selak ngamal marang sapa-sapa. Pakhir rebo. Niku dalile. Apa artine? Empuh. Rebo. Rebo kerepasinau ben ora bodho. Lengke mulane ada kata-kata yang mengatakan carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Lah niku. Cina nggih. Ampun bosen golat ngilmu sebab Gusti Allah pun paring ilmu kathah sangat niki mboten badhe telas dipangan wong semeneh. Mulane ada kata-kata juga kalau seandainya daun-daun di dunia ini dijadikan buku. Lautan yang ada di sini dijadikan tinta. Pohon-pohon dijadikan pena. Tidak akan pernah cukup untuk menulis keagungan Allah Subhanahu wa taala. Hey.
janji mengko bayaran ora ditambahi hamas. Bisa kremangi den. Mau orang dibahas teng jenengan teng bahas teng kula. Te montong-montonge mari ngenyok. Mengkono bose. Kemis. Lewi becik mingkem tinimbang lah lamis. Ge. Wong-wong wadon-wadon ge. Singkat kan. Ora nang arisan, ora nang apa bae, wong nang pengajian. Kebri wis iki. Wedan kober-kober ngrasani. Oh. Nganggo gelang adol-adol ngono gamis gelang adol-adol krumpiang. Ya iya. Krumpiang. Iku wae. Engko anggar wis tetep. Nini Narti. Ya anu gelange gelang imitasi. Ya. Pada rasan-rasana niku. Lewe yaping mingkem ketimbang lamis niku dina kemis. Lah niki jumatipun jumbuh namarang atimu. Nah, dadi napa ingkang badhe pun lakokaken utawi nipun ditumindakaken niku dijumbuhaken kalian pun ati kira-kira bener apa ora, salah apa ora. Lah niku Jumat Sabtu insapok karo barang sing wis ke wektu. Kuwe ki artine Sabtu cukup diusap terus metu. Lah niku napa nih? Es lilin. Oh, es lilin diusap ga sih? Padha. Es lilin diusap metu nggih. Lah iya. Ning kon ketone niki mboten wonten kaitane nggih kalian pun manfaat pada malam. Lah niku. Niku Sabtu insapo karo barang sing ke wektu. Nah, minggu prai. Dok. Lah wong minggu mangkat ngapa ya? Sing kaya mau ngarep lho. Sing kaya mau ngarep. Oh, minggu. Senin jare cak bosen karo nek. Iya. Tekan Kemis ke mingkem ketimbang ngemis apa mungkin Lamis. Minggu, minggu. Apa ya? Apa minggu? Minggu. Minggiro barang-barang minggiro maksudnya semisi. Iya iya semisi tapi minggiro karo barang-barang sing alat tuh mindakno barang sing becik. Berarti nek sing elek ditinggal sing apik digawa. Ya iki gue. Berarti wingi maring Jumatan garing mangkat Jumatan ya mangkat gawa sendal-sendal bodol balik ke sing apik kan ku priwe. Mune sapa gue. Oh nggih matur suwun lah Allah. Apa oh. Apa jajan? Ora sembah sandal parang burunge ya. Sandale kan tak kumpul nang nganggo namu. Apa gue? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Amin minta lagu Bidadari Surga. Oh. Yang kedua Tak Berdaya untuk Mas Ujang Bontot Lesehan. Wah niki. Mas Ujang luar biasa banget pada malam hari ini sudah mensukseskan acara niki Mas Ujang Bontot sing kagungan warung sate ayam sate kambing warunge warung Bontot mbok jenengan kepengin nyate nganjang ning kudu aseng nyong apa sih wah ora aseng nyong ora tak tidokna alamate niki nggih Bontot Lesehan niki nyuwun lagu pindah sate warung bide. Sate ayam sate bebek sate apa niki nggih sate kambing nggih non nyong wah udah kaget belas ora teh jeng nyuwun sewu kula kaget mas jenengan gawa sinden kurang ngomong-ngomong ya kepri maksud lha mung biasane gawa sinden loro siki papat jeneng Pak Priwe sih. Lah niki setunggal kali. Lah niki mbok. Lah kula bunga pangapa pun melu keprok kending sendiri. Iya. Alhamdulillah mugi-mugi saged nyinden. Apa kepengin ge ditakoni apa kepengin? Kepengin nyinden apa? Mangke kula warai. Lah. Kula nggih sekedhik-sekedhik saged nyinden. Saged napa? Nggih sekedhik. Contone rek. Contohnya mantan anak semangat semangat. Ya, yang tak lulus. Angger minjan. Wah, ya wes. Contoh. Sing ora contoh. Engko tutup nasi deneng. Niki nyuwun Bidadari Surga. Kaping kalipun wonten Tak Berdaya untuk Mas Ujang Bontot. Nah, mangga diaturi lagune wipun wonten Bidadari Surga. Niki napa sinden sin niki badhe mboten. Nah.
Yunus, Nus. Ya sing penting dilagokna, Nus. Oh, kowe dicekel nang mikir kowe. Menyat, Nus. Ora ngerti. Oh, Ken, kene ana sinden ayu-ayu malah. Apa sih? Gue kok mikir brah, gue cekok. Oh, matane. Yes, semadep ngana. Orang semoga wis dhuwur kowe. Madep ngana. Napa yang penontonnya di sana semua? Ayo madep dingin dingin penting kan suarane metu lah. Iya metu ning. Ning kan nuwun sewu kae padha pengen ngerti raimu. Lah raimu kuwi sing enak banget. Ayo ngerti raimu. Ayo ngerti banget iki raine raine kaya lebih kan korbanan. Pres lah, pres lah. Ayo bet. Enggak ana ora nang dhuwur panggung kok dimilu kiyaine jan tinggal kene. Ya bali dak. Kaya ngerti dal. Lah ya duite pirang-pirang gojek. Ya. Iki ana pamundutan lagon, Mas. Ndut. Kepi wae. Panjiotan lagu. Pandu pamundutan. Oh, pamundutan. Pamundutan panjiotan. Tampung sisa. Ora usah tampung nyus nampung dhewek. Mangga Mas Maman ditinting. Amino ora jadi transpus. Amino ora jadi transpus. Iya. Dinpus bae Janus. Iya, aja transpus tapi ngimpus bae. Nah, madepe ngananus. Nah, di balik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Ya, kelebihane akeh duit contohnya. Iya. Ya ora ketang utang padha. Woi ngisi di sini. Lah ya orang ngisi di sini tuh dia nggak nyolong kemenangan. Duit gulik golek ya Prince. Oh jadi sih bener cukup nah. Pede. Ya. Ayo ngerti dulu. Aja kaken anggar orang kaken uya orang isi nora. Kata dia asin. Asin ya. Oh iya. Ganti. Main. Karen kon Bali bape ya. Bali lah karena Bali lah. Kau ngerti ki apa? Apa? Lah kau ngerti ki apa? Alah ya papa nyong ora nyong ora pengen ngerti. Tungkang ngerti ra cikil. Aja nangis ya. Loh, bocah. Nah, Mas, wong gandeng ge kosing nyanyi priwe niki tuliana tambahan. Iya. Ya iya. Ya. Kayak ya. Ya. Oh iya. Kena jalukan lagu siji nyong maning beda dari surga kelorone tak berdaya nyong ora apal non ora apal ora apal ora apa nyong wis duwe dhewek iki dijaluk maning ora apa nggih nggih alhamdulillah tak berdaya mangke Mbak Wati nggih tak berdaya suara sen nikmat yuruskan ora dogal gula. Oh nggih cengkok-cengkok cengkok Bayati Mas Bayati deleng Mas cengkoke Mas Ulin kados napa biasa nggih lagune apa Pak yo kader pengen kerungu cengkok iya iya dingas lagu-lagu nih lagu-lagu lagu sing penting aja lagu langu apa nih lagu langu lagu ya, Junus kan langu bang langu kayak Rika udah rangon apa main nih burung ya ya Maulaya salli ala habibika al-Mustafa Salim ya Rabbi ala nabika al-Mujtaba Maulaya salli ala habibika al-Mustafa Salim ya Mujtaba sallim ya Rabbi ala nabihika al-mujtaba nanya pengganti nebar si kesel si repan Bersanding bersenang kurang
balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Dor. Halus temen. Meletus balon hijau. Dor. Hatiku sangat kacau. Balon putih yang lembab ku pegang erat. Erat. Soalnya gak balon ku kayak gie. Apa? Jadi balon lurung jedor ku hatinya wis kacau. Hati orang jedor. Wis kacau orang jedor. Cara Yunus ya? Iya, cara nyong. Ya bisa lagi bapak katanya. Kesel nyong. Oke, matur suwun Mas Yunus. Oke, matur nuwun. Salah setunggalipun konco seniman. Oke, ingkang dalu menika. Wah, nderek ngregengaken suasana wonten dalu menika kalian Sekar Wijaya. Nah, awas, Blumbang, Blumpat. Blumpat, Blumbang. Wes setrum. Allah bocah. Ah, Mas Yunus moga-moga tancap pinaringan sehat nggih. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Balik larasan belok Mas Kalimbawati paringi bawa niki mak pengin midanget suwantene Mas Garing. Niki Mas Garing niki senajan garing ning pinter nembang. Wow. Ya MC ya apa bae ya rek. Ya tukang ngemis barang. Lah ya ora lah. Ya, Duruk Mbawati monggo. Pangring sempot narane narane kan wilu cendalu Mbak Wati. Wilu cendalu Mas. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Dereke Mas Ulin dalu menika tetap semangat. Selalu semangat. Harus ben to jobe wah jan padet ning harus tetap menjaga Mas kesehatan. Mas Dalang nggih sing padet nggih. Nun? Mas Dalang. Lah yang Mas Dalang padet. Oh ya sapa-sapa jenengan melu padet. Mugi-mugi kan rezeki ini. Amin. Ha. Tintingane Mas. Pitu pitu setengah. Senawang datan boseni meneng bae nus nyawang ponga yuwa leman apa orang ngerti nekanan apa ngayu bok nus. Ning pancen bocor bisa dilomboni kae. Lah wingi kenana cewek maksude ning nyong tek wae maksude kenus cewek iku wae. Jebule dheweke wis kenalan dhisik. Cewene ayu banget sing siji lah sing siji mandah nalak. Iku wae. Ning dheweke wis duwe tenger sing ayu kuwi bareng tek wae kenus bareng dheweke jere salaman nyong dilomboni gareng. Sing ayu kae sing siji lah kok dene ngerti wong nyong wis salaman ketengere apa? Tangan anak putile kayak jere. Gulule nengeri alus tangane ya Bu. Iya. Anu ana bendol-bendole kayak jere sing ayu banget jan. Ara kasata lakonane. Aku wis kurom anggar tresna kumpa tampa
Monggo badhe pun dawahaken menapa Mbak Wati. Napa nggih Mas? Dereng mau duet apa? Duet kali Mas Karim. Lintang Asmara saget. Oh, Mas Karim Lintang Asmara kaseh ta. Kaseh banget. Sing bener. Bareng-bareng napa? Nggih, Bem. Bem sing bareng duren. Dan. Dan. Aja yep-yep bayar ya. Lah. Lah, kula sempat sore nanti perangan apa? Saget dalang napa? Siapa? Kula tak dadi garing. Wah. Pampun jen. Nggih. Mboten. Mas. Wong ayu. Halah. Keras. RW1 dipuni jabat lalu menikah loden luar biasa kalau ingin Jawa saniki lintang ipun merotok pokoknya lintang asmara lah ya lintang asmara lintang kebak asmara kagem nangka sawit monggo ah lintang asmara matur suwun Mbak Wati kados nenim daluk menikah kejobong wah dipun nopo hiasi dengan bintang-bintang di langit yang lintang lintang sing kebak asmara katresnan utawi ini pun kebak asmara asih nggih leres alhamdulillah matur nuwun nggih katuran kagem kanca-kanca panitia iki bapak kepala desa nipun banseripun linmasipun sedaya warga masyarakat dalu menika mugi-mugi sedaya dipun berkahih dening Gusti Allah amin ya Allah rabbal alamin. Yo Mas Kareng pripun tinggalin baju mirah jumeneng lagunipun Tombo Kangen. Nggih, Tombo Kangen kasih menika. Yo. Kasih nambah kangen kali nangkas. Nggih, duelah. Yo katurun sedaya. Mbok bilih menawi kersa, monggo nderek jumeneng. Monggo Mbak cantik. Nggih. Monggo Mas, yuk nambah nih kangen karo nangka sawit gak jobong. Semoga Mas, selain pada panitia Tombo Kangen. Oh,
Oke, kasemanggaken pun dalu niki lengkap ayangane, selawatane, garengane lan sak. Nggih, mesti-mesti mugi-mugi berkah nggih Mas Dari. Amin. Tesi teng tesi teng 6 ya. Nggih, monggo.